Lo delon lo tibane aku wis ning bobot sak yuto lebih. Biasa ae. Oi lur, piye kabare? Muga api-api ae. Ning video iki aku njajal dolanan cacing gawe basa Jawa. Tapi juga basa Jawa plek. Nek awakmu seneng ngomongne ning komentar. Enake aku gawene apa uga. Ayo didelok dhisik sampai bar. Jadi aku saiki dolanan cacing jenenge Game Worm Zone. Deloken lur cacingku. Tangi turu, ijik ngantuk. Awak kuru, rasane lesu. Jancuk. Untung enek panganan akeh ndek kene. Ndek kene aku mangan oleh mangan sak kenekku. Iso mobil jamu pisan. Kuwi mang aku bar ngombe jamu warnane ungu. Terus iki enek pangan wesi. Mangan wesi bareng. Enek jamur, enek roti, enek sayur-sayuran dan buah-buahan. Nah, ndek kene iki tapi cacingnya paten-patenan lur. Sampai koyo ngono lho iku. Mati dadi panganan. Iki cacing sing selama uripe terus matine bermanfaat. Gawe cacing liyane. Cacing liyane dadi warek lan dadi mundak bobote deloken. Nah, deloken lur. Lho, anak cacing gede bareng lur, nggare kaget. Cacing gede iki biasa disebut wong-wong cacing Alaska. Mbuh gara-garane apa, tapi kebanyakan wong nyebute cacing Alaska. Paling muga enek YouTuber sing nyebut iki cacing Alaska. Tapi cacing Alaska sing asli patrah gede lur. Deloken lek gak percaya ning Google, ketikan cacing Alaska. Oke, iki aku aslinya gak ngantuk lur, patrah mataku iki ngene, sayu-sayu ngono. Makane ketok e ngantuk, aslinya yo gak ngantuk. Aslinya yo ngantuk terus, aslinya yo gak ngantuk. Aslinya ngantuk lah, aslinya ngantuk terus kayak ini ngantukan, cacing ngantukan lur. Nah, ini delon. Cacinge nabrak mati. Jadi dek kene iki gak oleh mati. Aku kudu mangan sing warek tapi gak mati. Nah, koyo ngene iki dicok mati, cok. Oke, aku iso urip maneh mergo aku iki ndek game oke ning dunia nyata cacing. Lho, anak cacing kudu gak ngene delan. Cacing gedhe iki bakale mati gara-gara aku apa gak? Deloken lho. Mati gak lho, mati kowe. Mati batangmu tak pangan. Soale batangmu enak, enek buah, roti dan sebagainya. Neng dunia nyata cacing koyoke ogak. Nak mati dipakakno iwak. Cacing gak iso mangan cacing lho. Nanti kene iki iso. Jadi cacing sing urip ning kene iki koyok-koyok beruntung ya. Panganan cemapak terus yo gone resik gak ngleput ndut ya toh delok dhewe lur. Nah nek kene iki aku iso mayu rada cepet lur. Ngosel cacing iki jane sing asli duwe skill apa gak to lur, jajal komentar koyoke ngosel ya lur, koyo ula lur. Nah delok lur. Nah ning game Worm Zone iki ben menang. Gak enak menangnya sih lur, tapi akan skor enak peringkate deloken ning pojok kiwon dhuwur enak peringkat 1 sampai 9 sing diketokne, terus sing ngisor dhewe kuwi peringkatmu. Peringkatmu enak di peringkat piro? Deloken peringkatku kuwi enak di 50-an, enak 56. Waduh. Nah, tapi yo bakale iso munggah lur. Asal kuwi mang ojo sampe nubruk. Nah koyo ngene iki nubruk mati game over koyo mang. Terus awakmu nak pengen main meh melanjutkan kudu bayar gawe koin. Koinmu entek gak iso mbok dibelanja, gak iso mbok gawe tuku klambi cacing lho. Dadi yo nek iso aja mati ben nak mati ngasilno duit koin akeh lho. Ben kena gawe tuku klambi gawe cacing.
Oke. Nah, iki kene download. Aku mateni cacing liyane. Kudu sembuh ra iki kene, kudu dicatet piye amale ya ngene iki. Mateni cacing liya. Tapi asline juga gak niat mateni kono sing nubruk-nubruk dhewe. Jadi kono sing bunuh diri apa piye lur, apa kecelakaan. Mosok iki sing disebut kecelakaan. Tapi nek gak ngono, yo piye maneh patrah cacing ngene iki, Dik. Dunia bom zone, ning bom zone, zona cacing. Game bom zone iki koyo ngene iki. Oke, aku kesel bacot, saiki tambarno dhisik rada suwi, aku tak mangan-mangan dhisik sewaktu. Lah iki aku ngombe jamu kuning mang. Jamu mantap. Lah iki enak jamu biru, jamune rno-rno. Nah, ning basa Jawa nyebute jamu lur. Nah, ning bahasa game itu kuwi spell. Spell apa ning bahasa Indonesia nek iso disebut ramuan paling ya lur. Nah, ning bahasa Jawa nih jamu ben awake cacing iki kuat berotot. Ben tahan lama. Oke lur. Nan iki tenan wakeh tenan panganane lur, jadi wis puas-puasno nek mau mangan, tapi hati-hati. Nek moro-moro nubruk cacing liyane mati. Soale ning kene iki awakmu gak iso mandeg cacing. Mandeg yo gak iso mati kabeh gini mati. Wis aku tak mati sih, aku nyocot lur. Engko tak nyocot maneh nek aku duwe ide sing ngapain tak cocokne, oke? Tak warkar malah mati sih sampai rekor 1 juta popiro ngono sampai dengan cici pokoknya ya lur si tonton niki sampai bar kok enak fit enak cocotan lucu pas lur tonton ya lur sampai bar lur kalau jelali komentari video cacing boso jauh kuih pantas apa gak lucu apa gak ngono lur kok nak lucu aku tak gini oke lur. Oke, selamat menonton dhisik ya lur. Ya lur ya. Aja ngalih nggon. Engko enak sing lucu lur. Oke. Lur aku sembalik neh lur. Lagi ae mau pamit saiki sembalik neh. Saiki aku pengen nyocot apa lur. Nah. Selain mangan-manganan sing disebut panganan, cacing ning kene iki iso mangan koin. Lur, aku mang bar mangan koin kuning mang. Iki jenenge koin. Jen heran cacing ning kene iki. Multi talent ya. Iso mangan buah, iso mangan jagung, iso mangan liyan-liyane. Nah, terus cacing ning kene iki kok ya warna-warna. Aku putih iki mbuh jenenge cacing opo ya? Cacing putih. Paling cacing laut paling lur soalnya iki ya. Nggone iki warnane biru. Biru kan mengidentikan laut kan lur, nak biru, nak lemah kan coklat. Tapi ya nek warna sing cacing belang-belang ini ki paling ya cacing wis di jumuk-jumuk wong-wong kuwi lho lur, manusia-manusia itu lho lur. Terus dicati dan tidak berperi kecacingan, dicat terus di lebokne nang di laut. Tapi ya api lho dadine lur. Ya toh dadine nek laut malah warna-warni ngono lur. Nah iki aku bisa mangan koin toh lur. Awakmu entuk koin lagi. Awakmu entuk koin neh lho. Piye cacing ning kene iki jan. Oh enak lho. Nah lur, nah awakmu pengen cepet gede lur. Tips ada satu tips biar skormu gak berkurang nih nak main adulanan cacing nih game bom zone iki. Yukwi aja sering-sering mbok percepat lajune mlakune cacingmu, aja sering-sering mbok percepat. Soale nak sering-sering mbok percepat bobotmu kuwi kurang, berkurang. Kalong bobotmu kuwi kalong. Dadi cepet nop dik waktune sing pas ae. Misale awakmu apene gawok panganan sing akeh mego enek cacing mati kan panganannya akeh nek cacing mati iki tipake cacing. Lah kuwi dicepet-cepet ben gak dikeroyok cacing liyane. Dadi disi ono cepetan kuwi lah ngono.
kayak cacing gede mang bar nyepet terus lurut ngono mang dari kaget. Lho enak cacing kayak wedhus barang lur. Lho mati. Cacing kayak wedhus semokat. Nek cacing aneh-aneh ning kene iki cacing lur patrae. Dadi aja mumun awakmu. Sang kene lho roh cacing mau abang ireng terus ning kene petuk cacing putih. Cacing warna-warna kayak ngene iki dadi aja mumun. Ya ben aku tak ae sing mumun mergo yo aku ki jarang metu deloki cacing-cacing lur. Dan enak tenan urip cacing ini. Sekarang saiki aku wis masuk 10 besar. Aku wis mlebu 10 besar ning peringkat delon. Aku enak di urutan 9 saiki lur. Hai cacing. Anak cacing cewek lur. Anak cacing bawer ning kene lur delon lur. Lah anak cacing wedok lah lah dan matane kan apik lur koyo bar gawe maskara itu pelur telen lur lentik-lentik kayak maskara lur. Le ya ta cacing wedok lur yakin aja jal cedeki ya lur jal cedeki lur aduh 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 lu mati jangkrik cacing ayo dipateni lah kan dijebak lah kan lur aduh aduh. Sek mangan ngombe jamu sek jamu magnet lur kuwi mang jenenge jamu magnet dilon tak sewedoti kabeh panganan padahal sek gung teko nggon wis tak sedoti lho kaget lur nah iki yo iki kaya wedok tapi kok tuwek ya cacinge iki kaya tante-tante lur cacing tante-tante wis jebak lur ben meninggal dunia. Sumpek ndelok ngono iki. Delok cacing sing cantik-cantik. Delok cacing sing ayu-ayu. Yo cacinge dibunuh. Bar ngombe jamu rasane kuat malan, enak. Delok cacing cilik moro-moro ya metu ngono iki yang jadi kaget. Dadi game Bom Zone iki ya kayak ngono game gawe shock terapi lur. Enak tenan mangan ning kene iki wis blenger-blenger sampean lho mateni ae aku tapi gak roh nak mateni jadi ya wis gak disengaja lah. Sing tak pateni ya sing ndi gak roh. Lur anak cacing moto siji lur, delon lur. Mosok cacing anu lur. Enak delon mesti sing wah kacau. Cacing anak cacing moto siji koyo cerita-cerita. Lu mati to wis pangan we. Wes mantap kowe. Lu mati malan le salah macam-macam cedek-cedek aku elek ya mati ae wes. Lu kok nekat emang dikira bisa nembus apa piye? Aduh tuh. Jan gak sekolah cacinge kuwi mau. Wes jero nak bahaya kok ditobrok ae lah. Jan lu mormor mau tak mati apa ora. Nah, okay. Duh enak cacing aneh lur kalo. Sik. Lagi cacing kotak lur. Aduh, gak ketok neh. Sik aku tak rene sik wis. Tak mangani panganan sing gak dipangani wong-wong. Kok wong-wong cacing lur aduh lali.
Boris kimeng mateni perang cacing lor, boh hitungi gak lor aku main game bom zone kimeng lor mateni perang cacing. Lo cacing lo mata we dan kuonyol cacing lo ngowak gas terus niat bunuh diri lah cacingku emang. Lo ngono lo nyopet nyopet dah tualal aduh cacing cacing kue ki diutak bor aja nih kok gak pinter pinter kok gak wajib sekolah pirang tahun ngono toh pemerintah cacing kurang ketat kue lo aku mah mati beler tapi untung kalau saya mati disik sing nublik disik kue ki enak cacing teko ngano ki apa jenenge lur yin dan yang itu cacingnya di tato yin dan yang lur yin dan lar yin dan yang kui koyo bapa artine lur browsing lur ya lur kok nak aku samar nak kleru malah jadi perkorong lur dibeli wong-wong. Pemu cacing namun ndak gede guys mundak wangi lur mundak apa abot onalon ngono lur maku wis lambat ngono lur ndah ne yo sing lawemu ngono kae tapi yo enak soalnya mangane warak ning kene iki lur jadi iki video ini setengah jam lebih lor aku ngoceh bahasa Jawa setengah jam ngoceh langsung tanpa skrip pokok ngoceh yo semang enak nulis-nulis titik lah tapi liane otomatis ngoceh kayak ngomong karo koncone ngono yo lor lor kamu celali subscribe terus komentar penake piye sih gawe game apa awakmu duwe saran aku main game ngene iki bahasa Jawa enake sarane piye sing apik sing enak sing mudah tak terapno sing enak mbok rungokno enak mbok delok koyo piye ngono ya lur wis pokoke ngono wis lah sing penak-penak ae pokoke apa dicepetno ya lur durasine pitene dipotong-potong ngono kuwi sel bacot bae lur aku nggae konten gaming dulu nang channel kulur biasanya juga patek bacot pokok main lah cara ngono menunjukkan skill nah di kene iki asline yang menunjukkan skill bacot yang biasa saja tidak seperti gaming-gaming lainnya yang wis cara ngomongnya kuwi berkelas wis enak manfaate lah enak info sing atau ilmu sing kena dipetik nah nanti kene iki ning channel Pius ala kadarnya ngene iki tapi ya muga-muga menghibur. Engko nek aku be duwe kepinteran luweh ya tak bagikan. Oh no. Tak bagikan duwe pengetahuan ya tak omongni. Ya sing berkaitan tapi ya lur. Jadi aku be sekarang anu belusuan lho rumah aku bareng berbelusuan cacing sing gak cacing yang sing bermasyarakat emang say what mantap tenan aku saja peringkat lor dan oh ya lor abakmu selama main cacing iki paling akeh iso peringkat piro paling gede peringkatmu piro kleru paling gede bobotmu piro selama main cacing iki komentar ora apa-apa wis duduh-duduhno pamer-pamer ning kanca-kanca mung kok tak kane love apa ya perlu talik bareng nak perlu oke aku iki pengen terus nah aku paling akeh sing ndek peringkat sak jutaan urung tau lebih sampai 2 juta orang tahu nek main biasa tapi aku yo iso ngakali game cacing iki ben iso langsung 10 miliar
bisa langsung bobote 10 miliar. Bayang no lur, bayang no 10 miliar sapi lo gedini lur. Nah awak penasaran, deloken video ini neng channel YouTube aku. Muka-muka ya orang tak hapus, deloken. Jancok kok ya, cacing waras alasannya lur manen. Enggak sih, enggak waras alasannya cacing wabut ya rasanya. Menggo gak bisa linggak linggu koyo sing cilik wis kelemon cerengane. Lah iki aku lho wis peringkat cilik jelas. Wo. Nah, tak cepet titik ben gak ketok. Nah, apa males. Lah ngene iki aku coba cacing ngene iki yo di tengah-tengah ini dilan kae sobang cacing kok modele licip-licip ngene iki cacing kok luweng yan. Lho kok nyep bunter ya. Lho kok nyep bunter kok ngono apa mesti kabang lho. Ya wis pikiran dhewe lho kuwi apa? Cacing wis cacing lho. Cacing yang beragam di dunia ini. Di dunia cacing, di dunia game cacing. Worm Zone. Nah game ini masamu yo lagi rame lho delokan wakil yang main game khususnya wong wedok kelar enek meme-ne kuwi wong wedok moro-moro jadi gamer goro-goro main game cacing ini padahal hi yes main game yes disebut cacing rapopo lho lho karun dini wong wedok kuwi selalu bener ya tuh wong wedok pasti setuju tentang nek wong lanang mempercayai ini adalah mitos tidak fakta. Kebenaran adalah yang benar. Say what? La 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 la. Oh, aku duping sampai ngantuk lho. Jadi ben aku semangat ben iyalah engko tak pikirno bisa gawe video game tapi gawe bahasa Jawa sing apik lah sing terstruktur atau sing lucu sing kaya dengan bahasa-bahasa Jawa dan pengetahuan-pengetahuan yang menarik yang lucu pokoknya yang menghibur. Oke, jadi awakmu ben gak ketinggalan ojo lali klikkan tombol subscribe. Terus aja lali komentar ono, komentarku iki penting. Apa maneh komentar sing membangun aku sebagai YouTuber game cacing iki. Jadi aku kuwi berharap banget awakmu berkomentar. Aja lali komentare sing membangun ya, sing membangun. Yo aja ngenyek-ngenyek sing bosok kewan sing jeneng kewan mbok lebok-lebok ning nah, cacing apa apa cacing aja liyane aja jeneng kewan liyane mbok komentarno wis arek kire wis aja kire asu aja asu sing cacing ora apa-apa soalnya iki game cacing ya awakmu kok oleh komentar nama-nama kewan kuwi ya cacing. Ben nama-nama kewan lainnya ku juga kesindir lur ben cacing to ae. Oke, okay. Nah aku main game tentang kewan-kewan lainnya lho yang aku lagi omong nih kewan apa ku yang tak main nih. Oke, okay. Oh iya lur, kira-kira enak gak ya lur game asu. Nah ini game cacing enak, game ulo enak, game asu enak juga ya lur. Asuku anjing cara bahasa Indonesia nih lo. Wis kok ngono, saiki bobotku wis teko 700-an. Terus sesek mundak-mundak terus kiku mbuh sampai piro? Kira-kira sampai 1 juta apa gak ya lur main pengajian iki. Nek awakmu mestine ya suwe, awakmu kan jelas wis bakat lah cara main game ini ki wong yo aku iso kok masalahmu ra iso lho. Lho ngono lho. Kuwi mang kata-kata motivasi, kata-kata penyemangat. Nek wong liya iso awakmu lapo gak iso.
nek wong liya iso piye awakmu ampe luwe iso bae mantap kata-kata dulur. Tapi yo kuwi mang kadang yo kata-kata hanya sekedar kata-kata. Kadang ngene iki aku wis mau omong to es. Gak koyo kenyataane aku nglakoni sing tak omong to. Yo be lur. Aku ngomong ngene awakmu termotivasi. Meskipun aku gak termotivasi dhewe teko omonganku kuwi mau, tapi iso memotivasi terus bermanfaat gawe wong liya. Yo pokoke ya apik to. Nah, aku kuwi mung yo gak kutbah, nah kutbah kan ciri-cirine nek gak nglakoni dosane to. Tapi aku ki mung gak kutbah lur, aku cuman wis asal ngomong jeplak nek awakmu ngerasa bermanfaat karo omong-omonganku iki mau yo wis alhamdulillah. Alhamdulillah awakmu bisa bermanfaat dulu channelku ini. Tapi nak aku gak ngelakuin saya tak omong ini bisa coba salah nih dulu. Aku ora kutbah. Aku bisa omong asal ngomong sing kirane api. Api di api menurut wong-wong. Bisa api menurut ke sebanyakan wong maksudnya duduk. Duduk enak sih ngomong ala mosong ngomong ya pak. Nah, saya kemang baca tope lo, lo lali sa ngelantur aku is ini kiwong ngelantur. Soalnya yes, omong dewi rame lawan bicara nih ini kis. Yes. Kayak pidato, tapi pidato kok ngelantur, yes, pokoknya ngelantur ya lah. Ini kis main game karo ngelantur, omong asal buklak. Kira-kira nek gaming sing ini kibuka lor, nek anak es subscribean aku terus, aku beda lor ngantuk. Cok keselamangnya cok. Sorry lor ya, anak misu-misu barang, tapi ya lor, tak omongin. Misu aku nak kayak kata-kata jancok kuwi nak menurutku kuwi yo ya tergantung gawene wonge piye kok iso diarani apik iso diarani elek. Misale nek awakmu ngomongne kuwi ning makmu apa pakmu ngono yo wis elek lho duraka kowe lur. Makmu mbok pisui jancok wis pisui jenenge wis elek. Kecuali jadi anak-anak nek ki aku roh anu enek sing kata-kata ngono iki digawe bahasa keakraban. Misale yo karo koncone wis kancoplek. Kowe cuk piye kabare? Pokoke wis gawe bahasa keakraban lah wis. Pakulinan bae. Wis ngene menurutku yo wis api-api ae lah. Kan yo fungsine api man. Hasilnya tapi yo lu api yo gunakno bahasa sing luwih sopan. Lah ngene iki mong lur, aku ngomong anak sing ngeluh api tapi tak omong cacok. Tapi jarang lur. Cacok. Kok ngeles lur. Aja lur, aja ngeler, aja ngeles wis. Cacingnya muda wabut timik ngono. Padahal lagi orang enak sak yuto lo padahal sekarang ini buat eh dan yo saya ngawakake ngomong aku sering dulu apa hasil wong-wong main game di kiri status WA ngono ya lor ngono enak sing wakeh lor enak sing sampai 4 juta enak sing 6 juta ngono ini buka mainnya pirang jam ya enak nganggur ngono. Aku nganggurnya malah lor main sak mono. Mereka paling juga iso bareng gue. Paling sak juta ngono wis nubruk cacing liyane yo. Apa nih gak nubruk iki wis. Iki ning kene iki rame-rame terus awakku mundak pae cacingku iki mundak gede. Jadi yo biasae juga ditebak, biasae kejebak dhewe ngono lho. Angger maku ngene moro-moro kecepit. Kecepitnya ra penak pisan. Jadi nih wong-wong enak sih gak capek penak.
Entuk pancet ngantuk wis mundak awan iki. Wis mundak awan ngantuk pancen mataku. Stamu sing tak omongi mangler iki. No, mataku patrah sayu, sayu-sayu ngene iki. Sayu-sayu. Ngantuk. Ngantuk tapi saya lesu semangat terus los gak rewel. Ngopi es teh nek gak serang es teh lur, ayo serang es teh. Klenggok, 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 klenggok. Cuk ngantuk terus lho kan. Oh ya lur, mergo ning kene iki gak enek kopine lur. Eneke jambu karo es teh mangkane. Cacing nak tangi turu ki. Wis pancet sik hewane ngantuk terus. Golek kopi lah kapan-kapan lur ning video selanjutnya, oke. Okay? Cacing ngombe kopi ngono judule paling kengko judule apa ya enak skui pokok lor ben aku iso semangat nge video sing lebih baik. Aja lali komentarmu, likemu kuwi perlu. Komentar like kuwi bahasa Inggris lor, nak bahasa Indonesia nih nyenengi video iki. Caranya nyenengi di video iki kan enek tombol ikon gambar koyok jempol ngene lur. Jempol kan jempolnya mendhuwur lur, sing jempolnya mendhuwur. Lah kuwi nak mbok klik kuwi berarti awakmu nyenengi video iki ngono. Nah sing jempolnya mengisor berarti awakmu gak nyenengi, jancuk kowe lur. Gak menghargai aku sing ngomong kesel ngene iki lur. Ini dihargai. Nek awakmu emoh menghargai yo gak oleh menyakiti. Jadi aja mbok klik mengisor kuwi menyakiti. Hati-hati para konten creator sepertiku, konten creator yang lebay. Aku tok sing lebay lur. Yane kayake yo anu apa jenenge ngono kae proaktif. Lo tiba nih aku wes neng bobot sak yuto lebih biasa ay. Guys kesel ngomong lur. Sambar nak lambiku meniren ngomong terus tak leren sati-sati ya lur. Dua sana lur bernubruk awakku mang cacing. Luh beh cacing iki jenok. Lucu. Lucu gak lur. Jadi saiki meng aku wis sarapan lur. Awakku wis rada warek koyo ngene iki wis bisa disebut lemu lah ya lur. Lemu, paling lemu di antara cacing-cacing sing enek ning kene.
Nah lur, tapi tetep ae sing gak iso dilangne iki mataku tetep ngantuk, tetep sayu-sayu ngene iki lur. Dadi engko nek aku duwit-duwit rada akeh aku iso menakno lah lur dipiyekne ngono ben mripate iki ben sangar ben ketok sengit apa ben ketok bergairah ngono lur, gak ngantuk lur. Oh no. Tapi ngantuk ya gak apa-apa ya lur. Wong ngantuk iki menurutmu piye lur? Nak kuwi ngantuk kuwi enek positife enek gak e? Positife ya kuwi siji, ngantuk kuwi nikmat. Aku nak angop ilang rasane. Negatife awakmu mesti males. Dari males kuwi ngantuk lur. Misalnya awakmu ape nyambut gawe tapi anco. Terus kok ngene iki lur. Muka-muka seneng nonton video iki mang. Oke. Okay.